Mir, kono cawek kono. Ndara Janaka ampun kadung. Wis metu kok mlebu meneh. Mir, kono cawek kono. Bareng pas aku kok macrit. Baik. Iki ketoke daging. Mangane mangan kae luwung mangan iki. Setuju. Kletak-kletak wae. Mir, kono cawek kono. Bareng pas aku kok macrit. Mbok aku tak mlebu. Ayo ditokke. Ditokke. Allah, kowe ra lobok saiki. Ndara Janaka ampun kadung. Wis metu kok mlebu meneh. Anget neng jero. Kakang Narada. Sampun malik wujud dewa kae. Saking mempeng kula. Kula niku nek kon ngonten-ngonten kae wae. Mempenge ra jamak-jamak. Edan nyawuri. Wong entut ambune kaya obongan ban. Upama digunakake demo ngono wis. Sampeyan nuwun sewu kula tak takon karo sampeyan. Takon apa? Sampeyan lahir mbiyen wujud napa? Wujud bungkus. Pirang taun? 15 taun. Nanti ning alas Tibrasara. Tak kandhani nggih, Mas. 15 taun kula niku nunggu sampeyan ning alas. Ndonga saben bengi Gusti paringana pepadang bentara kula ben lahir normal. Nganti ora mulih nang omah. Sampeyan ngerti mboten? Rumah tangga kula berantakan. Ning kula ora masalah nglabui sampeyan, nglabui bentara. Niki kewajiban kula. Kula pisah kali bojo kula. Wow, apa iya? Ayo. Bojo kula teng wetan, kula teng kulon. Nek arep ngapa-ngapa dadak telepon. Liwat telepon. Ana acara ora? Wah. Iya, aku ngerti. Nah, kula terus rabi meneh. Iya. Lah kok ngetutke Ndara Janaka madheg pendhita Begawan Ciptaning. Sampeyan tapa pirang sasi? 3 sasi. Kula ora mulih 3 sasi. Pegatan meneh. Tak ale belani kaya ngono sampean blas ora belani karo aku. Nek sampean ora iso ngundurke Kurawa, ateges sampean mentala karo kula. Kula percuma ning labui karo sampean. Nala gareng kula tampa pangestu lan tampan ana ya nala gareng nggih kula pundi nggo jimat. Bekti kula Bu Kulun ya Petruk ulun tampa. Ngopo ya Gong kok Betara-Trada kok rawuh ning Karang Kadempel. Njabut nyawane Semar kuwi. Wong tuwa ngrepotke ora. Lara umume seminggu, keroki ya ora mari. Tukoke abot, obat.
Tukake obat ya ora mari. Tiwas lek tuku obat tidur turut nggon sepi-sepi. Ah ngopo? Ndak obate tangi nek nggon rame. Obat tidur ki marai turu kok ora kok obate turu ya ora. Ngene ya ana kawan aja ting clebung. Praptaku ning Karang Kadempel iki sayekti dudu saka karepku dhewe. Sing saking kajangan Paduka piyambak dudu. Sanes pukulun ora. Nanging ulun diutus dening Sang Hyang Asih Prana ya Sang Hyang Bathara Wenang. Ngawuni-ngani yen to jagat ana perkara satemah gara-gara sundala ning Ngawiyat. Tumulin nimbali kelawan panjenengan ulun tinimbalan dening Sang Hyang Bathara Wenang supaya tilik kalawan kahanan ingkang saknyatane ya kuwi Kakang Semar Badranaya nanging jebul kahanane pancen kepara nyata. Kakang Semar nandhang raga tegese nandhang lara. Mula mengko nalika semana aku diweling dening Sang Hyang Jagat utawa Sang Hyang Bathara Wenang yen pancen Ismaya utawa Nayantaka kuwi nandhang raga kinen boyong sak ragane sowan ning Ngundarandir Bawana. Mekaten pukulun ya mbok menawa bakal diparingi tombo dening Sang Hyang Bathara Wenang ning Ngundarandir Bawana. Menawi kepareng kepaduka kados mekaten kantun nala Gareng Petruk Malimpah Bagong minangka dados atmajanipun Kakang Semar menika pikantuk menapa mboten? Piye nala Gareng entuk apa ora? Ha monggo, monggo. Kula ya wis ora betah ngupakara Semar. Pun dibeta teng Ngundarandir sarana Bawana. Bawana suwanke Sang Hyang Bathara Wenang men ditambani upama ora iso tambani nggih pun mboten usah dibalekke teng donya pun. Pun kajenge teng rika mawon. Petruk piye? Kula ya cocok kali Gareng sanane ngono ya ring ayalah wicekno apa wis. Apa-apa ora duwe dadak lara barang, ora nyambut gawe. Pentas ya ora entuk, dadak lara barang ra yo ngrekoso to lek golek duit. Ah iya. Bagong piye? Setuju. Pun dibeta sakniki mawon mboten sang repot-repoti anak-anake. Kula niki pengen urip merdika malah kabotan wong tuwa. Wis tuwa ya ora mudar-mudar Semar. Iya karo wong tuwa kok kaya ngono to ngono. Ha ya men mangkelake mbok ya sing sehat. Ngerti anak-anake ora nyambut gawe. Nyambut gawe ming dudahan per bulan. Wayangan ming 2 jam kule dudah sesasi sepisan isih ngragati wong lara barang. Wis ngono wae. Nek ngono sing sok mangani dahare bapake kowe to. Tak pangan dimasake enak-enak kok ora dipangan. Tak pangan men dhek saya ngelih, saya lara terus odong kulmu mlocot kula. Karo wong tuwa atot. Yen mancen ala Gareng Petruk Bagong ngeparengake sarta ngidini ulun boyong kelawan Kakang Semar. Dina iki bakal tak boyong munggah ning Ngundarandir Bawana pun monggo mawon Arjuna wonten maring adhawu. Werkudara nek Klasdewa dadi seksi lamun Semar dina samengko bakal tak boyong marang Ngundarandir Bawana. Wah, nrata kakekku bangsa Baranga. Botan beban niki sajae. Wong piyai semono kok nggawa wong lemu gek arep mabur kan overweight. Apa reng overweight? Overweight ya apa? Keberatan beban dadi mabur ya wis ora kuat. Kapal terbang kae kowe ana aturane bobote sepira kok nrada kok arep gawa Semar. Ngesti kasekten pukulun ya aja naboten Semar iki saya lara kok saya lemu pun rika kek diagawa rika iya nala Gareng.
lena panalingane hormat saring ratri linenggak jangkanira kapisanan aneng perang Bratayuda Penemban Durna. Iya Petruk, aku ingkang prapta ning Karang Kadempel. Bapa penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Lho, iki Janaka nang kene. Inggih. Ya Janaka tak tampa. Durna bapakku aku ngaturake sembahku katura. Werkudara ya nang kene. Yo, iya Werkudara tak tampa. Wonten menapa penemban? Kok sajaipun semengko tindakipun mengku suraos menapa kepareng kula nyadong dawuh. Iki ngene ya Petruk. Mula aku kaget tekan ning Karang Kadempel kene. Kabeh geger merga Semar nandhang lara, bapakmu nandhang lara ingkang madal saring usada. Ora iso ditambani dening sapa wae. Malah kabar sing tak tampa kowe wis pirang-pirang rawuhake para pinter, ngarawuhake para brahmana resi supaya nambani kalawan bapakmu ning kabeh mau gagar wigar tenantuk karya, tegese cabari gawe. Nggih. Iki ngene Petruk. Praptaku ning Karang Kadempel iki diutus dening anak Prabu Duryudana. Ngerti ya? Yen to dina samengko ngestina kuwi ana sawijining pendhita pinter ingkang wegik, pandhita ingkang wasis waskita ngesti. Tur darbe kasekten ngluwi marang sak pepadane. Pendhita pinter. Iya. Sinten Penemban? Pendhita kliyang kabur kanginan. Menduk kebaratan ngendi papan delenging kono. Sang pinandhita mau lenggah. Namine Resi Kumbara Dewa. Resi Kumbara Dewa. Iya. Niku saking pundi niki? Aku dhewe ora ngerti kuwi ngerti-ngerti teka kok. Terus sowan utawa suwita ning negara Ngastina ditampa dening Prabu Duryudana. Lan niki mau panjenengane kuwi bakal nglakoni tapa ngrame tegese tetulung marang sak pepadane. Paring sandang wong kawudan, paring payung wong kudanan, paring boga wong kaluwen. Kuwi yang ditindakake dening Resi Kumbara Dewa. Tumuli panjenengane mireng yen to Semar lara, mongko Semar kuwi pamomonging para Pandhawa. Panjenengane ora bedak-bedake antaraning Pandhawa lan Kurawa. Lan nganti kalawan aku lan para sata Kurawa supaya sowan ning Karang Kadempel wigati bakal nambani karo bapakmu. Saiki bapakmu nendi? Kowe ora usah sumelangen bapakmu ditambani karo Bagawan Kumbara Dewa mengko bakal waluya nirmala temajati, jati temah mulya. Kagiat risang kapirang urin angkul kinembet kembet dosang reknaning bawana. Piye rek? Truk? Kowe aja gampang percaya lho. Beberapa kali ki apa? Wis bola-bali. Nek sing jeneng wayang ki aja nganggo beberapa kali. Wes ora apa-apa saiki iki ngene ponokawan ki bebas omong Indonesia, omong cara Jawa, omong ngendi waton iso. Aku nek iso Inggris basa Inggris kok. Kowe mesti ra iso le nampani ya ta? Ha iya. Wis ping pira Ngastina ana pendhita? Jarene arep gawe tentrem, jarene arep gawe apik ning nyatane apa? Ming ngrenah sedaning para pepundhen Pandhawa. Ngrenah patine Semar, ngrenah patine Sura Prabu Ndorowati bola-bali. Mula aja gampang percaya karo omongane Pendhita Durna. Siji Durna, loro Sengkuni. Wis. Kuwi wisa kuwi, Tru. Mula kowe kudu ngati-ati. Nek Durna tekan kene terus anu nambani karo Bapak Semar, ya nek masalahe kowe engko tok wenehke Bapak Semar upama ana, iki ana terus kowe menehi palilah karo Begawan Durna nambani bapak. Terus sing diombekke racun. Ayo. Bapak mati piye? Wah, seneng aku. Tak tempiling jasmu lho kowe. Anggere muni ana bapak len lara kok senang-seneng ora. Piye? Awak dhewe kelangan. Mula aja gampang percaya. Nuwun sewu Penemban. Menawi panjenengan madosi bapak niki mboten wonten. Lho, bapakmu nendi? Lho jare lara. Nggih. Ning niki wau kedadak wonten rawuhipun Sang Hyang Bathara Antarada. Diutus dening Sang Hyang Bathara Wenang kinen mboyong bapak sowan teng Undaran Tirbawana. Lagi entis mawon. Niki bapak pun mangkat kalih Sang Hyang Bathara Antarada bidal teng Undaran Tirbawana. Nek panjenengan madosi bapak niki mboten wonten. Petruk kowe aja garah lho.
Kowe aja ngapusi. Kowe iki mung batur, kowe iki gedhi bal 17. Tur kowe iki wonge senengane guyon. Kowe aja ngejak guyon Begawan Durna. Iki durung wancine kowe karo aku geguyonan. Lan ora pantese, ora sak derajate kowe ngejak aku geguyonan. Jer aku ki derajate piyayi, kowe mung batur. Mula wektu dina iki ora usah ngapusi karo Begawan Durna. Semar nendi tudono. Semar menyang ndi tudono. Bapa Penemban sayuktosipun menapa dipun aturaken Petruk menika saknyatanipun mekaten. Janaka kowe ora usah melu-melu. Aku ngerti kowe ngewangi Petruk, mergo kowe iki ditutke Petruk pirang-pirang taun nganti tekan semrene kowe ditutke karo Petruk. Mula wis jamak lumrayen to kowe iki mbelani karo Petruk. Wah. Aku seksine yen Semar diboyong nerada kakekku. Werkudara semono uga. Kowe kuwi bendarane Panakawan. Mula ora aneh nek kowe mbelani karo Panakawan. Ora usah padha melu-melu iki aku rembug aku karo Panakawan Petruk gareng karo Bagong. Petruk wis ngene wae. Kowe nuduhke bapakmu apa ora? Kula niku matur napa wonten mboten tau goro. Kula niku matur napa wontene. Nek panjenengan Penemban pritados matur nuwun, nek mboten nggih sampun. Nek mboten nggih mboten napa-napa ning nuwun sewu ampun gawe geger enten Karang Kadempel. Niki kahanane lagi kahanan sing mboten nyenengke tegese kabeh do susah mergo bapak niku loro. Dadi ampun bebutek banyu bening. Kowe menehke bapakmu apa ora? Kowe ndutuke bapakmu apa ora? Apa nglakon Karang Kadempel kene tak bumi angus legane ngatiku sampun kowe. Wah, Bagong non. Wani-wanine kowe njotos Begawan Durna. Bagong kowe ngerti ora Begawan Durna kae guru. Ku ya gurune Kakang Mas Werkudara. Teka kowe wani njotos karo Bapa Penemban Sokalima. Mbok anggap apa? Mbok anggap sak derajatmu. Sik, nar nyenani. Ning kula duwe dasar. Dasar kula siji Durna niku nuwun sewu arep pendhita ning seneng bebutek banyu bening. Seneng tumbak cucukan, seneng adu kono adu kene. Terus saniki kula tak takon, sampean kelingan mboten lakon-lakon sing mestina ana pendhita sing etok-etok gawe tentrem, etok-etok gawe ayem ning jane wing arep gawe kisruh, jane wing arep gawe geger. Wong salwangsul, sampean tau tate dijak teng negara Ngastina, suwita karo pendhita. Terus kon mateni bapak. Kelingan mboten? Kelingan ora? Wah, rada lali arang-arang tanggapan kok. Hah? Kalingan wong salwangsul ngoten niku. Mula nek kula wani karo Begawan Durna niku merga kula nuwun sewu. Kula wis sapal karo watake Begawan Durna. Sane ngeten mawon. Sampeyan kersa ngewangi kula kalih Petruk kalih Gareng mboten. Merga nika mesti nggawa Kurawa. Nek sampeyan purun ngewangi ateges sampeyan tresna karo batur-batur niki sing ngetutke sampeyan ngladeni sampeyan wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti celaprang kaya ngono. Nek sampeyan abot guru sampeyan monggo ora masalah. Silakan sampeyan menyatu kalih Durna. Mung suwe ngene kaya manuk kuntul arep mabur itu. Ra mabur-mabur. Wani apa kowe? Ora, iki menggo njontrot swara. Ngoten? Pun abot sinten? Napa sampean mentala nyumurupi nyok kula kalih Petruk kalih Gareng diajar Kurawa? Wah. Pun mampikir, ampun wawe. Sampean nuwun sewu kula tak takon karo sampean. Takon apa? Sampeyan lahir mbiyen wujud napa? Wujud bungkus. Pirang taun? 15 taun. Nanti ning alas Tibrasara. Tak kandhani nggih, Mas. 15 taun kula niku nunggu sampeyan ning alas. Ndonga saben bengi Gusti paringana pepadang bentara kula ben lahir normal. Nganti ora mulih nang omah. Sampeyan ngerti mboten? Rumah tangga kula berantakan. Ning kula ora masalah nglabuhi sampeyan, nglabuhi bendara niki kewajiban kula. Kula pisah kali bojo kula. Wow, apa iya? Ayo. Bojo kula teng wetan, kula teng kulon. Nek arep ngapa-ngapa dadak telepon.
Ana acara ora? Wah. Iya, aku ngerti. Nah, kula terus rabi meneh. Iya. Lah kok ngetutke Ndara Janaka madheg pendhita Begawan Ciptaning. Sampeyan tapa pirang sasi? 3 sasi. Ha, kula ora mulih 3 sasi. Pegatan meneh. Tak ale belani kaya ngono sampeyan blas ora belani karo aku. Nek sampeyan ora iso ngundurke Kurawa, ateges sampeyan mentala karo kula percuma ning labuhi karo sampeyan. Rumangsaku seprene iki durung tau pegatane. Ame ngapusi ya. Kono ora ngerti cerita keluargaku. Terus Ndara Werkudara, Ndara Janaka ya ora hafal karo bojoku. Dadi minta apusi, sing penting kan slamet. Ha iki eleke nang kene iki, nang kene iki. Kowe golek bela ning sranane ngapusi. Aku ora seneng mbok jujur. Nek jujur ya dhek cetha mbelani gurune sing minterke Ndara Janaka ulah jempare iki Begawan Durna. Begawan Durna iki aja dianggep elek lho, Tru. Nuwun sewu Begawan Durna kuwi pinter jane ning gandeng wis nang nggon crita ngene iki wis digawe elek. Ayo jane salahe kudu salah sapa-sapa ning salahe wong biyen-biyen sing gawe Durna elek. Oh, ning nek ulah jempare ora ana tunggale. Sesuane sing ditresnani iki Ndara Permadi. Iki kudu dibeda ruangan. Heeh. Nek dhewe ulah jemparing top. Oh iya to. Aku ngeling ada jaman pendadaran siswa saka 5. Heeh. Ndara Permadi kon manah mripat manuk ning sirahe aja obah matane cepling. Iso ya. Is wong loro sing iso. Woh, sapa wae kong Permadi karo aku. Sing cepling ndasku. Tendiang ora. Omong digandheke tenan. Mana yang ah iya. Yo ditonton kae engko nek Ndara Permadi karo Ndara Werkudara mungsuh Kurawa. Ayo pokoke karo aku siap-siap wae. Ya yo. Pandhita kang kirare wangsit pindha kombang. Pindha kombang ngajaping madu sarining tawang. Om susu angin ngendi nggone. Om Begawan Durna kok tiba saka Dirgantara. Lha nyuwun pangapunten Mremban. Mboten kanthi kanyana-nyana kula dipun ajar dening Bagong dipun dugang ngantos kontal saking pendapi Karang Kadempel. Lho, lah sebabe apa? Jumbuh kalian ngendika panjenengan, kula kapurus pados mboyong Semar Badranaya. Samangke badhe paduka paringi jampi supados enggal dangan anggenipun Andang Roga. Iya. Nah nyatanipun Semar samangke sampun boten wonten Karang Kadempel. Aturipun Panakawan Semar dipun boyong dening pukulan Bathara Narada suwan wonten ing Kondaran Tirbawana. Kula mboten pitados. Sareng kula ngendika kathah-kathah dhateng pun Panakawan dumadakan tanpa taliwana Bagong jejak dada kula ngantos salta saking pendapi Karang Kadempel. Wah kok dadi ora ndek tata krama Panakawan sing jeneng Bagong. Wah menika sampun ciri khasipun. Menawi kadang kula sami sia-sia menemban. Ya wis. Tur ya sak temene Semar upama iso tok boyong mau sak temene ora kok bakal tak tambani Durna. Lho. Lah kersanipun Semar bakal tak pateni. Merga apa to sebabe Semar kok bakal tak pateni? Merga Semar kuwi salah sawijining wong kang tansah nglicipi carang papak ngicuk-icuk supaya Kurawa lan Pandhawa kuwi ora rukun. Yen Pandhawa karo Kurawa ora rukun, wekasan sesuk bakal dumadi perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun ing kono perang ing Pandhawa lan Kurawa.
padha rebut kamukten negara Ngastina. Ya pancen yen ditonton blegere Semar kuwi katone apik, nanging sejatine saka pitunganku Semar kuwi wong jahat, Semar kuwi wong licik. Mula kudu tak sirnakake. Lah menika ngaten menemban. Wonten mrika lenggah. Inggih menika para Pandhawa sekawan cacahipun Werkudara Janaka Nakula Sedewa. Kuwatos raos ing manah kula menawi ngantos mangke Panakawan ingkang boten majeng wonten ing pabaratan. Ingkang gondheli Semar badhe kaboyong dhateng Paduka Penemban. Kumbara Dewa inggih namung Werkudara kaliyan Janaka. Kurawa ora sah melu-melu. Ngedhabiah kokean cacah ngrebda tanpa guna. Tak tandingani yen pancen Werkudara karo Janaka arep dadi pepalangking Kumbara Dewa. Gagah gedhe dhuwur Werkudara pendhita sapa? Kumbara Dewa. Aku pendhita kliyang kabur kangenan sing suwita Prabu Duryudana. Kowe sing arep mboyong Semar ya pancen kepara nyata. Kena apa ora Semar ora ana teko kowe meksa bakal mboyong Semar Badranaya. Werkudara tak blabari sejatine. Saksuwene kowe urip ana ing alam padang, sejatine uripmu kowe wis ditekuk-tekuk karo Semar. Uripmu wis dienggak-enggokke karo Semar. Semar ingkang tansah digugu gunemane dening para Pandhawa, Pandhawa ora krasa yen ta uripe Pandhawa kuwi Semar ingkang nyekel kendho kenceng kendhalining uriping para Pandhawa. Mula ora aneh Pandhawa tansah manut karo Semar. Kowe ora krasa yen ta uripmu kuwi dipisah-pisahke karo Kurawa. Mula niatku mung bakal ngilangi klilip rukuning Pandhawa Kurawa ya kuwi wujud Semar Badranaya kudu tak pateni. Wah, ora lidhok ujare wong daplok. Pendak-pendak Ngastina eneng pendhita mikar gawe kapituraning para Pandhawa. Ora minggat saka kene tak deplok sirahmu. Ayo kowe tanding karo aku Werkudara. Sastra jendramu wateken aji daya kawijayan. Ati ayo. Kabeh sing dikandhake Bagong ana nyatane. Sing dikandhake Petruk eneng nyatane. Lelakon dibaleni meneh. Kurawa nyraya pendhita gawe srana padine Semar. Kakang Mas menapa sampun ayun-ayunan keran pandhita saking Ngastina wis tuwa ning kadigdayaning kedapi-dapi. Awakku digrayang. Wah, ndrodhok ora duwe kekuatan. Janaka ora iso ngundurke dudu adhiku lanang. Pancen Janaka kuwi pancen wong titis ngembat jemparing. Kena udengku meh wae lukar. Gawe wiranging Begawan Kumbara Dewa. Ya. Kowe ijik enom. Kowe ijik titis ngembat olah kridaning jempari ning aku wong tuwek kaya ngene iki ora permana kalah titis karo kowe aku luwung meguru karo kowe Janaka. Ora
eling kena pusakaku Kyai Candra Wirayang. Kowe ora duwe kekuatan kowe tak bondo. Tak lebokke ana ing kantong pusakaku sengono kowe iso glawat mesti bakal tekaning mati. Sampai ampun mendel mawon. Ndara werku ndara jana. Niki boten sampean jancuk talipon kok. Niki kriwian dadi krajan ndara werku ndara jana. Anarkis. Kowe iki pendak-pendak ngono kuwi lho. Ngopo? Ate. Tak totok sirahmu. Asale kok ora wong tuwa kok nyikut cangkem. Diwasanten. Ngopo Petro? Ndara Janaka ayun-ayunan kalih pendhita saking negara Ngastina. Ndara Janaka nglepaske jemparing. Wah. Lenarik laring jemparing niku nganti suarane mak ting. Tus. Kena mestakane pendhita tuas kula saka kaduan modar kowe. Jengkelang. Ah kok tangi pendhitane ngetokke jemparing. Gedene ming sak glagah nika diculke cul kena Ndara Janaka nggen dododit Ndara Janaka terus ngenten iki. Ndara Janaka ngenten iki terus ora omong blas. Niku marai lara tengah ya bareng niku. Wah, Sedewa. Sedih. Wih, kurang ajar to. Ah sampean yo sembrono. Kene crita nganti praktek yo tinggal lunga. Siji wong crita nganti praktek iki aja ditinggal lunga, aja ditinggal turu. Mangkel. Ketawa. Terus piye? Lah terus sampean belani mboten. Lho, Kakang Mas Werkudara padha wae. Gedhe tok ning-ningan. Glombior. Kena panah dadane diek, semaput gluduk, dilebokke tenggen kantong. Ajeng didorong sokan. Kakang Mas Werkudara ya kalah. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winayu ing asepi. Sumimpen telenging kalbu pambukaning warana. Apa? Ora sah melu sedakep. Aku ki lagi matek aji pameling. Aku lho ya pamelang. Kowe nek ora sembrono gah. Ayo wis menengo. Suli mboten. Iya to? Iya. Atana samar pamoring sunga. Suling bambu. Petra sembrono. Suling bambu dengkulmu mlacat tenan. Todian
Gatotkaca tinon mapakarya suta tekapira Kresna Parto maneher saktinira ing ujaran wang-wang semunggar cita Gatotkaca wonten timbalan paman kowe tak kandhani ya aja kaget apa to sababe dene pun paman nimbali kelawan sliramu Karang Kadempel dadi Karang Abang merga ketekan Jago Ngastina pendhita anyar katon nadyan wis keladuk yuswa nanging kadigdane ngedap-edapi buktine pamanmu Madukara kepikut dening mungsuh lebu wong tuamu ya kuwi wong tuamu Kakang Mas Yodipati uga kepikut mungsuh ngger Gatotkaca Lirana kula nyuwun pamit nerajang barisane mungsuh kosek kowe tak timbali ora takon belani wong atuamu kebarengipun Panakawan lebokno ana ing kampuh lebu pamanmu sakloron kebareng bali nang Amarta perkara iki diwadul Kanjeng Kaka Prabu Puntadewa yen ora Kaka Prabu Darmakusuma ora rampung-rampung perkarane Aku kok yo dadak tengok adoh kowe. Gareng karo Bagong slamet. Dicangking karo Gatotkaca bali ning kondurane negara Ngamarta. Aku lah ku ngoyak. Kari siji penumpange kari siji. Aku kok kenake isih muni terus. Wah, lah wis terpaksa mlayu ya. Kulup pringgondani tetuka. Gawe kaget nedhengi awakmu ing Ngamarta lelengganan ning kedaton jero sigra mliga pusaka jemparing Kyai Payung Agung nalika semanten tinumangake wonten ing Gandhewa tinarik laring Gandhewa malengkung kaya putung-putunga gendhewani jumepret suarane kebat kaya kilat kesit pindha tatit saka bantere jemparing natas jangganing Naga Krura miwah ugi ngengingi dadaning Sang Nata Prabu Dewa Lamung kekalihipun Nayanayu Baskara Titi Mangsa babar sejatining wujud Naga Krura babar Raden Antarja Prabu Dewa Lamung babar Nata Ndarawati jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestunggara. Lah kok dadi mung wujud sawijining nom-noman saka gunung wae iso gawe babar. Bali wujud Nata Ndarawati. Sinuwun mangapunten sinuwun. Mboten kanthi kasengaja kula dados lantaran anggen paduka pulih kados wingi uni. Esmaya jati inggih kasinggihan mekaten. Lah kok dadi blegermu ora jumbuh karo kasunyatanmu? Liripun paduka paring dawuh mekaten. Nggonmu golek jeneng isih cetha dionceki dening liyan. Esmaya jati ora ana ingkang ngagem asma Esmaya kejaba mung Sang Hyang Ismaya. Mongko Sang Hyang Ismaya kuwi rak manggon ning anggane iki Lurah Badranaya to. Ujare wong daplok. Wah. Kakang Semar. Wah. Mengko gek bar dadi wong bagus kowe bisu. Wah, ampun ngatem amane. Le mikir tenanan iki sa. Soale ana napa wonten lakon kok
sing dadi lakon kok jemparing niku napa? Ning kudune Semar ora kurang akal. Lah terus wigatine apa kok dadi nganti dadi wong bagus barang? Nglamar Dewi Sani. Putra panjenengan duk nalika tasih wujud Prabu Dewa Lamong. Saniki piyane teng pundi? Lah mengko ora tekan kene, wis to, ora usah kuwatir Kakang Semar. Niki to Dewi Sani. Iya pancen mengkono. Kok kaya kerep weruh. Kaya weruh, kerep weruh piye? Pun kerep muncul teng media sosial. Tak cocok kuwi. Ana Semar kok ngomongke kok ngombongke. Kanjeng Prabu sampun ngantos kesesa meneng Antarjawa iki arang-arang metu sore ndak tak omong. Ngestaken jan. Wis iki Dewi Sani kepiye? Lah niki genah kanastren ngoten kok. Kok dadak lunga ki ngapa to Bune? Inggih. Namung sawetawis pados pepadhang ing manah Kyai jibeg raos ing manah kula mapan wonten ing Karang Kadempel. Sone iki ra ya pamit. Aku nek to tinggal ra ana sing gaweke kipa. Menapa kipa? Kipa ki apa? Wedang ireng kopi kok kipa. Lah nek omong niku sok kuwalik. Aja lunga meneh ya tren kanastren. Mboten Kyai kono bali. Mabur. Aja liwat daratan. Engko ndak dibajul wiyaga. Aku ora ikhlas nek kowe do dibajul. Mergo do nyerangap. Nggih wis tak mabur ya. Kowe iki widodari. Kowe njo mabur bali ning Karang Kadempel aku tak ngrampungke lelakon tak neng Ngastina nututi ndara-ndaraku. Pandhita kang kinarwangsit pindha kombang angajaping matu sarining tawang lajeng kersanipun menapa menika Pramban? Lah kok panjenengan malah mboten kondur wonten negari Ngastina? Nanging malah tumutu lonjong botol tindahipun. Katingalipun menika margi ingkang anjak wonten negari Ngamarta. Werkudara Janaka wis tak pikut. Mong kari mikut Puntadewa, kembar mono angel mijet wae ngranti banyu sinaring. Aja kuwatir Pandhawa 5 kepikut aku kabeh tak pateni. Kurawa ora ana ingkang ganggu gawe. Apa ingkang dijangka lan digaya dening Kurawa ora bakal ana ing mepalangi Penemban Durna. Buta kok kaya Yamaha 75. Pandhita sapa?
Lho iki eneng yaksa kok nggawa anak telu. Anake sapa? Kula ingkang putra Rama. Kula Tigya Dahar Tela. Kula pun Tigya Tela Gina. Golek jeneng, Gong. Hah? Golek jeneng. Nek Buta Tira ki bindeng. Nama. Namun Tigya Tela. Telek bebek. Jeneng buta kok telek bebek iki lho. Ah, telek ngina, telane ngina. Telek bebek. Yo, iki anak-anakku. Kowe sapa? Aku Dewa Mral. Kowe arep ngopo? Mestine yen kowe wong lantip panggraitane ngerti aku sejatine sapa. Apa wigatine toko aku goleki karo kowe merga kowe mikut adikku loro cacahe. Aku ra nrimakake. Ayo tak jaluk kowe iso ngalahke aku sasat iso njara langit. Wah, untal mangsa dadi slilit tak damu ora bali wujudmu aja tuntang. Pegawanku Maradewa. Kok kucing gandul. Iki buta kok. Malah kaya kucing lanang wedok do ketemu. Enggak mau. Enggak mau. Cengkrek ora mau. Enggak mau. Kowe arep ngopo? Kae perang kok malah rono ae. Nek nguyuh lara apa? Anggere madhep rono kok. Edan nyawuri. Wong entut ambune kaya obongan ban. Upama digunakake demo ngono wis gegerke sing jog. Ayo amuk legane ati. Setan tenan. Ana jengkelit ki rak ya nang lemah. Nang jengkelit kok sirah didu sirah. Iki ngopo doan? Iki ketoke daging. Mangane mangan kae luwung mangan iki. Setuju. Kletak-kletak wae. Mir, kono cawek kono. Bareng pas aku kok macrit. Modar ora, musuh bapak mung dintuti badar kabeh.
Senengane wong apik-apik kok dadak do dadi buta barang. Kandhane ngeyel Petruk iki senengane ra. Bocah kandhanane. Bagong ku sing marani. Wong kon rasa malik buta barang kok malik buta. Anggepe ngopo ora senengane ora? Semene senengane ora? Iki mah dontut-entutan. Setan lah. Le do nyimpen ki nendi. Kok iso langsung bales. Keparat ra. Gelut karo Jemparing. Jemparing Kyai Candra Wirayang mengsah Jemparing Kyai Payung Agung. Nalika semanten Candra Wirayang babar Sang Hyang Guru Payung Agung badaran Sang Hyang Kaneka Putra. Kakang Narada sampun malik wujud dewa kae. Saking mempeng kula. Kula niku nek kon ngonten-ngonten kae wae. Mempenge raja jamak-jamak. Adi guru dadak kisah nuruti Betari Durga. Kula aturke Kakang Semar. Aduh Kakang. Tobat Kakang. Ndaraku ndi? Ndaraku ndi? Menika kula lebetaken wonten ing Kemben. Wah. Ambok aku tak mlebu. Ayo ditokke. Ditokke. Allah, kowe ra lobok saiki. Ndara Janaka ampun kadang. Wis metu kok mlebu meneh. Anget neng jero. Wah, ayo bali. Inggih ngestaken dawuh. Namung becek-becek pun madosaken tedha para baju barate. Panganing baju barat iki dudu wong apik-apik kaya ngono kae. Panganing baju barat iki wong elek-elek, wong angkara murka sing sukerta. Kuwi pirang-pirang. Lah nek kowe arep ganggu karo wong apik, arep wonge sukerta, ning tumindake apik, tumindake becik, Semar sing tansah gawe pepalang kowe ora bakal kelakon mateni ndara-ndaraku. Ayo mulih. Kanca-kancamu sing budheg dijawil. Sing bisu di wenehi sasmita ngono. Sing picak dituntun, sing lempah digendhong. Anggere ganggu gawe sedulur-sedulurku Jemparingan Agung sedaya aja kelakon dosa, aku mungsuhe nyuwun pamit.
Bathara Guru inggih. Kowe kok dadi jemparing. Mongko kowe iki dewa sing areng ngalahke jemparingmu sapa? Nek ora tak du jemparing kedadian Skandrada. Inggih. Sesuk meneh kowe iki dewa. Aja sok nuruti pakarti sing ala. Nek ana pamutahe kawula sing ora bener ya kudu tok elingake, kudu tok emutake. Aja tok turuti mengko ndak malah angkara kuwi saya ndrebala. Jagat iki wis panas. Jagat iki wis kebegan wong-wong sing tumindak ora bener. Aja sok ganggu wong sing tumindak bener, mergo wong sing tumindak bener kuwi duwe pakaryan nentremke jagat, ngelingke sing padha lali, njejeke sing padha bingkong. Ayo mulih, ora mulih engko ndak aku nesu. Inggih, wis matur. Andre Bima kang Simanabda ngesas mawa lindhu lawan angin kok lenggah mriku Ndara? Lah kudu piye? Lenggah ngajeng kula mriki. Kula caosi ringan galong ning sing lirih-lirih mawon. Wah, iya. Kene rono kok ngrekasake wiyaga. Iya aneh-aneh. Kowe Petro arep tak dilek indoke apa? Wogah. Wong kok kon nilai indoke. Pun paripurna, Den. Wah, iya. Mugi-mugi Ndara Pandhawa manggiya karaharjan niring Sambikala. Swasana enggalo padhang sami-sami nuwun dipun tampi kanthi ikhlas. Nek kira-kira enten sing rada ganjel ora pas karo napa karepe awake dhewe ya nyuwara mboten sawedi merga sakniki alaming terbuka. Iya. Ning waton enten pathokane. Iya. Mugi-mugi sedaya manggiya kawidadan Kakang Semar. Ndara Janaka. Iya, Kakang. Enten apa, Ndara? Ya ming pengin gabung wae. Wah. Pahit tenan saiki. Iki tak jenenge wayang kulit Slimen komedi. Sapa-sapa arep nganggo iringan. Lho, Kakang ayo tak cegat ayo nanti kowe. Petro aku arep merono. Ora sarono rene Mas. Ora Petro aku arep merono. Wah nggih mawon. Sami mlempak kinarya sesanti sura sudira janing kang rat suwah brasta kaping olah Darmastuti. Ya Semar. Ndara Werkudara napa sekeca napa le jumeneng. Mbok radi mundur sekedhik. Bocah nek kon sesek kok senenge ra jamak-jamak. Pun sakniki rampung temenan. Iya, Semar. Mergo jame nggih pun entek. Wah, pun kliwat sedasa menit. Niki mengke ndak to ting greneng.
Iya, sesuk ndak sing mangkat saya mboten mangkat saya akeh. Iya, Semar nggih pun mugi-mugi Raharja